paringi ayang-ayang. Belum lah. Bisa ngobrol. Tuntun rasane ati kangen sengiteng dia amarga aku kowe laku katresnan Mas wong ayu kacalo ojo seleka tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. arep meko ngendi katresnan iki ento aku sliramu ra diakoni Senadyan donya ra iso nampa bakal tak joko yen durung kabisa kang kuwasa. Mas kowe senta sayang kali Mas mesti aneh ati ngono ku sing
sira isih kawiji. Izin konten ya, Dedek. Ya.